Bu, sowan kula mriki kali bapak badhe nglamar. Saya tidak setuju ya, anak saya menikah sama kamu. Apalagi saya udah tahu kalau kamu orang miskin. Ditambah bapak kamu dari kampung pasti. Napa to, Bu? Menawi jenengan mboten remen kali kula monggo, mboten napa-napa. Ananging mboten sambet-sambet tiyang sepuh kula kados ngoten niku. Ajeng kados napa tiyang sepuh kula niku sik ngrawat kula wit alit dumugi sakniki, Bu. Bu, kula mriki mboten niat ingkang sae. Kula mriki sopan. Assalamualaikum. Menawi kawi kadosan sowan kula mriki mboten ditampi, mboten napa-napa, estu mboten napa-napa. Kula mboten meksa, kula sadar diri. Kula piantun biasa, saking keluarga biasa, mboten gadah pangkat utawi derajat, kula sadar diri mboten napa-napa. Kula mriki namung mboten wartos putune jenengan sampun bobot lari. Larini sinten jenengan sampun ngertos piyambak lah. Niki enten USG kantun wonten griya kula. Monggo. Wis ayo nak tinggal wae. Sekedap Pak, biasanya cara niki berhasil kok. Wis to, menawa ora berhasil mboten ngiliyani neh. Nggih pun, pura.